Ingkang menika katur Bapak Susilo Anggoro SE kepareng nglampahaken golongan siswa Purnoyoto Manjing Sasono Wisuda. Ing mangke Bapak Susilo Anggoro SE terus kepareng hamuji patawa permadani ya juang kahangan para kadang siswa Purnoyoto Manjing Sasono Wisuda. Candane tansah nuju mrih santosane budaya Nuswantara. Tigang dosa setunggal kadang siswa Purnoyoto ingkang aso itu jumlah saking 11 kadang bertemu denengkan 12 wanita manikola roman karyani wonten ingkang BNS wonten ingkang nampa perangkat perumahan datang kantun wira swasta sedaya sampun sami siyaga diri sawetara Nawiji Kalbaretaku Permadani Arso Sabiantu Pamarintah Mengaiki Bangkang Serba Trikaso Budoyo Jadi Dukuh Tungga Mungkar Kebakati Tanrino Saimaki Purwada ingkang arsa Wisuda wis ngajeng udan kanggo tumuli mangantu adicara selanjutipun Salajengipun badhe katur lancaran permadani Kuncoro. Permadani
Dapat 20 deh.